Alah, tandur iki sik nteni 15 dino kas iki dian. Kok sore tibaan nggonku lho, Mbah. Nanti nggonku, langgar nggonku. Sore lagi rebo kok. Malam kemis kok sore. Oh iya deh, iya. Iya, kok sore iki malam kemis. Ya, kok tibaan nggonku. Abiye mbek nteni meneh ngene iki. Iya. Iki jenenge bar lesoh iki. Lembanyu gak ketok di nene ngatek buak gabah iki. Heh, aku lagi bar tandur dingi. Wes bertandur, iki sing ngenteni iki lho, bare tebane agung iki lho. Lelap-lelep semare tak dhuwur sik iki.
orang ngemel deh sih gue sekali lagi kita boleh kita boleh pecah kali kata yang gue wedus yang gue tukuh dasar ibu om bismillahirrahmanirrahim sekarang Yes.